Limbah yang kene. Sakur nek payu ah. Loh, pas aku sakur kan mulai tahun biar nembok jongaknya pak. Mbok saya itu buat gubel ulang mau biar cak. Mau nyano nyanyi orang rabi rabi aku akan nak ketian mau beda. Mau kamu sedikit jelakin. Lo kok sedikit jelakin. Kalau mau ketian mau beda. Upamane. Oh, ya kan sakur itu berarti urung dibujur. Ya durung sing pikiran dai gua kentos. Lho kok sakit tas pikiran orang apa? Orang ngono lek ora ndak rabi-rabi ku piye lah nak gede nak nyelip aku dak kisinan ning ngene. Aku gumun. Kan sakur ya wis piye? Muga-muga ya jan diwene jodoh. Iki mantas kepethuk aku ya kan dolan ngalor. Ah dolan iki nalar usung banjir kok Pak Teng. So nak setor-setor telo tak menggo utawa tak mampir. Lho setor telo aku wis pirang taun ya tak mampir. Oh orang ini nyatok bareng aku nak nganggoni desa ku kono rak tak untuk na perawan kono perawan desa ku nah iya karena aku yang dolan emoh kok dolan emoh oh tak lurono sing kondiang sing jos jos sing na kono perawan kono diwi sing ora patek payu iku berarti sing ora ora pena aku dhewe kok gumun ya ndut ora gumun piye wong intinya ya wae dhewe ning kene iki sak kanca wis dopeni tenanan ora gumun kowe mesti. Iya. Toprak nek ora tau main kok ngene ya. Aku sore kewirangan kok. Karo apa? Ora ngono ngrumati ketoprak iku sing umum iku sing umum, sing umum. Sing umum biasane piye? Sing sing telat kan sego utawa duda. Lho sore mang piring kok. Segane komplit duduhe akeh, cendhuke ngantek keluwean. Lho piringe kok durung teko. Aku nunggoni sesuara nunggoni sege kaya kondangan malah lho nak pokok-pokok darawis umum ketoprak iku masuk piyai kene jek bingung ketoprak iku piro wawis ngerti ini anggotanya sesuai wolong puluh deh wolong puluh ditotono sege telaningan satu seket ya lebar ya biasa ketoprak iku ketoprak iku makanya wong orang geruang pak piye wak nanggap ketoprak gelap nanggap ketoprak orang geruang ya orang gerbong, kok bisa orang gerbong? Ya maksudnya itu Sugiyo itu orang diniati tenanan perkara ngerti openannya ketoprak itu tetap enggak Sugiyo malah dikenai nanggap dangdut oh sikut bisa jadi Sugiyo itu tegasnya Sugiyo di dua akeh itu loh orang Sugiyo tanggam Sugiyo itu tegasnya ya orang Sugiyo orang Sugiyo lah gak orang Sugiyo lah nih orang diniat orang mungkin nanggap ketoprak ya orang mungkin contohnya nak ini ada siapa? Lepak ini bu Pak ini orang tau nanggap ya? Alah, kita ya dulu saya lingku itu, saya lingku mbak nek aku lali nek ada orang nanggap ya gagenan di parani lho seswa jos seswa jos lah itu dia nih untuk selawe-selawe nek satu seorang mungkin ya Pak ini paling berantar nang gue gerobong pek window ya paling berantar itu satu sih mbak tandak murah kan ini hati seduluran ini hati seduluran macam udah di sisi antara nih gerobong karo bindol makane aku lo nganti dia nih tanggaku anggir jagungan yang rondan apa tanggapan yang gendol mesti anggir aku ngotas mergo anggir takon ini mesti jadwalku gendol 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 dong bacin gendol lo saiki pirang tahun ora tau sowan rene lagi gini ya bar kemone kang tris pirang tahun ya rong tahun ya Pak Eli ya. Ya iya rong tahun. Nah, aku tanggapan gue tas apa yang gendel dud mesti ngono. Lah aku bang makannya kesasar teko kono aku nganti lali desa gendel iku ndi. Lah teko ngarep masjid apa takok aku isin. Wis mau takok bocah aku sih. Ora takok lah aku mah takok e ora isin jan aku lek takok gak isin. Nek nyauri aku nganti isin. Lah nek nyauri tokae manggono ndi le aku yang ngono. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Orang buat sikut bocah ngono kok. Lha mangkane wong wadenge karo cah. Lah iki kondi oleh tek ngene iku dak nonton TikTok iki. Ya. Lah kok sing kira kaya mbiyen aku dicelok, "He, he, aku lek apa le? He tayo." Ugale ngono ku gak aku dianggep bis. Masuk Pak Eko. Ya mulane alhamdulillah iso sowan rene. Rasane udan yo diarepane perkara udane dekorasi alam. Ora masalah. Malah diarep karo karo kantun kohar oleh wong tani. Iya. Kae ngene kabeh nek udane diarep karo. Iya wong abang Kang Abdul Kohar lah ya wis tau dirusui ketoprak. Saben pendaka bumi ya ana sing datang ning kono wis tau bolak-balik. Motore tak parkir ning kono. Lah iya. Mulane nelake wis bolak-balik alhamdulillah muji syukur.
mugo-mugo masyarakat Gendol sak kukuban masyarakat Remblas katut ta wae ta. Yo, iki taune banget suwene lho. Tapi taun nanggap. Taun nanggap wah dhisik ora tek play-play nang Remblas. Lah iya sok-sok nanggone Mbah Dandang sawo. Iya, alhamdulillah. Harang le. Sing muni, eh? Mbah Dandang ya paling. Tanggane wong piye iku? Tanggane. Ah iya. Ya mulane ketoprak ora usah didol larang-larang. Niate golek seduluran, seniman. Sing mare larang ya iki mah. Apa? Lampu sing mubeng iki mah. Ketambahan lampu iki. Tambahan lampu tambah sujud kok gremeng ya. Lah. Lah aku dhewe genes, genes. Angger pas mengku dagelan ora lampune diotaki ndak pokoke aku ora urunan ta. Jajal ya angger dagelan ora lampune wis. Lah wong iku tre lampu kanggo dangdut kok nyapa kok dagelan go lampu. Lah mosok kok dagelan gak dangdute. Yo ana ning kan mayoritas iki kanggo wong joget ben ketoke meriah Semarang. Kowe ora usah dunene lampu cukup lilin kon mubeng. Apa masalah aku larang ta, Pak? Lah, wong sing penting iki rene matur nuwun karo lakdul koyan. Didongakno. Yu sulatin, Mbak sulatin. Mbak sulatin sing ndi ya, Cah? Ya ini kabeh Pak, anu Pak Sano, pripundi Pak Sano? Pak Sano yang penting lah. Ora ono nanggap kabeh, nanggap tinggal turu kabeh iya. Wong sing nanggap pe bendiri ngono lho Pak Eni. Aja men ngono ae kowe, sapa ngerti? Sok ditanggap iki malah Pak ini tak paido lho. Lho paido napa? Yo jebule manggon ning tengah. Lho layak sego kok telat. Nanti bar taman lagi mentu sego. Biasane ning biasane bar kebok wis mentu sego. Aku nolak oleh anane kok kacang. Kok salah kacang lah ya salah kok lho. Lah kacang opo? Lho kok jamenan kacang kok digoreng. Lho jenenge kacang digoreng. Lho aku mentala tak mulai tak pemene tak ulur. Walah, oh, jenenge ra remakno. Kacang lumrah nek ra digodhog iki digoreng. Kesempatan kok ana rada peteng kok iso. Ya alhamdulillah. Sedina suwi diopeni sing tenanan. Matur nuwun. Awake dhewe ra iso ngucap napa-apa sak liyane matur nuwun. Ya ora iso no. Kaya maturun karo Mbak Sano, Mbak Yusulatin, Kang Abdul Tuhar, khususnya Kang Godik. Pirli. Cok. Pilih manggile coba pilih sing ora dagelan budek pilih sing saiwane aneh-aneh pilih sing saiwane aneh-aneh lur lan pilih ora aneh to lho maksude kok beda-beda pilih ku piku pinter niku duwe pilih piku pinter li duwe berarti pilih duwe li kok ngene iki daerah patak cocok. Ya cocok ra pancet iki. Pilih-pilih iku. Pinter li duwe. Lah ya ora duwe kepinteran. Ora duwe li. Lah kok ora duwe li aku yang duwe lho. Mau ngamuk. Tapi sing dipilih iki duwe cita-cita sing gedhe. Ya nek Abdul Kohar, nek Abdul Kohar. Ab. Ya aku pokoke kowe lah tak gene lah kok ngono arek. Mang jare pe kowe lho. Ngabdekake marang wong tuane ya kuwi Pak Sano. Mituhu karo Pak Sano, sekolah karo Pak Sano, mula ora longko nyambut gawe piye-piye iso cementer. Lah ya apik kowe malah ngono kok. Ya apik aku wong tuaku. Dul, dul. Dolan wis dikurangi. Mergo wis duwe keluarga utawa wis duwe kewajiban momong anak utawa momong dagelan nek itu 50 iki ningkat iso kondange ngono tenan. Hebat tenan pengalamane. Iya. Tenan. Oh, spontan iso lho Pak Imam jane mayang iku sing ningkat takon dhek ya iso. Ono dagelan kok dileh. Kowe sing lanang lho nduk tak kowe sing wedok malah lanang diwene aku suju aku gak bingung. Kok? Kok? Kok lha ya kok? Kohar kok? Kok akeh sing isih nonton? Hubungan apa mbek jeneng? Hubungan mbek jeneng apa? Ya ana. Kok akeh men sing isih nonton sebabe apa? Iki minangka tamu undangan ora longko ijake mergo kerukunane tangga iki ana.
ya ono hubungane ta. Bener berarti mergo akeh sing nonton mergo kerukunane ono. Hari utawa dina wae diitung lan dipetung. Mula nyambut gawe sak nyambut gawe tetep ana rejekine ora kaya kowe. Lah kok kenapa? Duwe gelang gedhi kok omang kadol. Saiki wis duwe omah. Saiki ya aku tuku tolang loro. Tolang apa? Mas anggrek. Ngomong apa iso? Ya kaya ngene iki. Ya rezekine wong beda-beda. Beda. Dhewe karo sulaten. Nek sulaten, Mbak sulaten su. Alah. Iku jenenge ya ora ningkat. Sugih kendel bondowani ngopeni utawa nabung rezekine Abdul Qohar. Minangka kanggo masa depane anake sing awujud dimengku nganggo di sunatan ditanggapno ketoprak. Wah, susita kaya dawane ngono. Dawane ngono, jenenge 750 yo ngono. Oh, susita dawane ngono nek susu malah buwu. Lah, lakone iki mang opo ta? Ya lakon ketoprak jenenge sing digawe. Lah, lantar anggone nyambut gawe Abdul Qohar minangka dongane wong wedok. Tenan kandhani kok iso. Tim. Hah? Tim. Oh, wedok. Tindak tanduk. Ja iso. Utawa mlaku lan jumangkah. Heeh. Wis disetiti lan diati-ati sebab wis dadi ibu utawa ibune Firly, ibu ikhtiar bisane utama wong tuwa gak entuk pencilakan. Oh, sekuntan kan sano sa. Gua jutekan Pak Eni lho. Ora nanggap kok nyapa disingkat. Sano sa. Sano barang apa? Mesti ono. Mulane diarani sano. Sano barang apa? Mesti ono. Contone. Ya Allah Gusti kok takok. Takon. Kacang ono, nogo sari ono, kerece ono, gedang ono. Sing panganane ketoprak. Lah iya sami barang ono. Maksude ku tegese ku barang dengan duwe. Barang dengan duwe. Oh, apa wae tenteng duwe sing penting raja kaya piyai kene sing diutama. Tenan. Intine kerukunan. Kerukunan. Iya. Dongane ora mung kanggo keluargane Kang Abdul Qohar. Ning kuwabeh lumebir masyarakat kene khususe gendol sak kuburan. Nah, iki ketoprake maine sore ndut. Lho iki mang sore ta? Wah, ora kaya biasane iki senare tak eni, kok sore maine, kok bengi maine, acak sore ae. Ngono bar rampung bibi ora masalah. Nek wong ketoprak gak tau main, iki masalah rampung rasa dipikir. Wong kok langsung jablas nang setan. Wong iki rencanane iki santai solarson. Walah ora bar, Pak. Lah kok rabar? Oh, solare gak bar disifu lho. Carane iki nek aku medhun solare son kok tak colong. Tak longi bendang utek goblok. Ora duwe. Ya ora ngono. Umume bare jam pira. Nek perkara ketoprak iki kan sing nonton. Nek ora ono sing gelem ya diterusno. Nek wis ora ono sing nonton ya dibari wong niate melu melekan. Lah iya melu melekan ning iki mang sing njaluk lakon sing tak pikir sapa? Sapa? Lah wong ketoprak larang-larang kok lakone wong gawe areng. Loh, iki rame apa kok wong gawe areng? Lah wong gawe. Biasane nek acara sunatan kan damar wulan ratu. Damar wulan ratu. Nek besok anake den dadi ratu utawa dadi pemimpin. Iki mang gimana gawe areng malah. Gimana gawe areng ta ini mek godhong. Berarti siji gawe areng, siji mek godhong sesuk didol pasar dalem. Terus karepe cita-citane terus ya tetep ana karepe padha dadi lan padha dagang nganggo gawe tentrane ya dadi wong apik ngono tegese wong urip kon rekoso sik heeh kon rekoso sik rekoso gawe areng ora masalah ora apa kaya gending Joko melarat piye wong urip melarat ora apa-apa sing penting sregep nyambut gawe amin alhamdulillah rezeki ana sing ngatur ana sing ngatur sing penting aja lali sedekah mergo apa ibarate wong urip nek sedekah 1000 rupiah dadi 10000 iku wis ning kitabe wis ana. 1000 rupiah kok dadi 10000. Lho nek sebelum sedekah ditikel ana, Pak. Iya nek 1000 lah dadi 10000 ya. Dadi pira? Mun aku dadi 10000. Ditanggap nomor iku. Iku sedekah kok teko nomor iki to. Lha iso sedekah. Lha kok terus
apa wong ya arang. Iku judi. Arang tuwe kok. Yo nek iku judi ora kena. Ora pasti kira entuk 100 entuk. Yo nek yo ora entuk, kuwi dakon kok padakno karo tombok nomor. Ya ora padha. Sedako tegese menehi tanpa pamrih. Loh, kaya tau. Lah nek ora tau kuwi aku anggere bar-bar iki langsung tak kene masjid. Ini iki? Iya. Lah kok iso? Lah mau nek anggere pemangkat utang takmir masjid cek. Ngono kok mbok omongno uang iku piye? Kan jenenge uang utang ya minangka. Gimana, Dut? Harus tanggungan omah dulu. Kan donga carane piye? Ya muga-muga dadi keluarga sing langgeng, Mbak Sulatin dalah kang dolan, muga-muga dadi keluarga sing rukun, bahagia, ngantos kakek-kakek nenek-nenek langgeng semono leh ngomong putrane iso apik, anake yo semono uga dek Berlin besok bisa dadi bocah sing pinter bekti karo wong tuane. Ora ngono ndongano kok dawane ngene iki ndak mandi ta ora. Wong dene lumah mah ya keteteran lho. Wong ndongano dawane iku. Aku sebelku karo kowe. Sebel piye? Ana wong ndongano kon langgeng ya omah-omah keteteran. Lho jenenge ndongano wong omah-omah piye nek ora ngono? Ndongane kok singkat padha jelas. Lah cara kowe ndongano piye? Muga-muga sulate meteng neh udah wis. Ngono cetha cekak aos ngiri-ngiri. Lho terus mandi. Lah terus dongamu niku malah apik piye? Wong dongane kok menak. Ora apik nek mung gak seneng. Nek mung sing seneng ya apik. Mergo anakku siji gak cukup kudune mahal wae apik loro. Lah nek terus umpama meteng neh kelakon, duwe anak terus milik apa? Lah nek nanggap loprak. Lho ora rezeki rezekiku. Gak seneng kowe. Mongko meteng iku 9 sasi. Lah iya, pomo lair ngenteni 10 sasi wis setahun. Heeh. Yo malah metak penginjanan nah. Lah kok pengen lho apa? Lah kok nek aku ndak rene karo sapa? Ya karo aku no. Jek setahun kowe jauh urip. Ada lah. Ini apa kok cekak ya cak. Wong kok ngono kok sok lho. Lho mekan. Iki patenilah badhe kok nurunan aku. Wis, iki karo guyon sawetawis. Ya penyanyine dicekno. Mong tutukno mengko meneh. Mengko sapaan? Ya mengko esuk nek wayah rampung nek pojokan karo. Gak sesuk jadi timbal koprake. Matur nuwun karo sing nonton. Heeh, sing nonton. Pancine lelipur. Heeh, lakone emang sunan sing nonton ya seneng critane apik. Ya. Heeh, sayange mau rada udan ning nyatane iki wis rada kenduk. Ora masalah, ora masalah. Kan wis tak omongno derbareng wong akeh. Iki mana sunan tembang saka daerah Rembang. Daerah Batangan tanggane Rambu jaluke ibune Sabrina. Iya, njaluk lagu apa? Wah, imbang ana katresnanku. Pak ini bareng yang ngono di awan bisi-bisi aku ngebuhi imbang ana katresnanku ya Pak ini. Ya, ayo Mas Dedak, monggo. Ayo Mas Dedak di Mas Dedak. Mas Dedak tak siarno neh ya? Iya, disiarno. Oh, gareng awan bengi siarno. Lah ben dang diselek. Yuk, monggo Mas Dedak yuk. Nek cara nggon aku disiarno uga ana siang. Karep kuwi rasa disiarno metu terus atraksi sulap lho. Ya iya sesuk ya ngono. Ilang terus ora bali. Gendalane perkara ora sulap kan ana gendala iki panggung rada teles dadi geni ra iso mekan. Oh, biasane ya atraksi sulap. Biasanya langsung geni. Wih. Tenan ta ora kan iso gawe kawe. Gak tau melok menawa. Lah aku melok terus jek sumblek, Pak. Yo sing pasti gak melok iki sulap. Geni panggung langsung panggung tek gawe neh. Iku bakal sak acara. Ana kok ketoprak kok nggo panggung sulap geni to. Ayo Kang Mas Dedak. Ah, wis cah bagus dhewe. Event-e wis duwe akeh saiki. Wong Rembang event kabeh. Iki sing mbok arep dodok mau. Iya. Candi. Lha iki cah rem anu juwono lho kok. Juwono. Tunggu beri gagene mesti gagene kon mlebu kon lape cah. Kan nyanyi nyanyi katresnanku dibawani sing apik iya imbahana katresnanku saben dina ha ngono kae Pak Lenteng apik bawa kene sing tuwa ku piye ta lha sing tuwa ya kudu menehi pitutur sing apik lha karep sepira wong e pira kok ya bareng-bareng ngebayarane padha padha apa kok 750 aku mung 300 kok aku pira 150 itu saya kira punya jadilan aku apa ya
aku sejuta. Wis dundak kene to? Patang dina. 250 ta wong. Kok ya dalem? Mboten iki pati arek diwono. Saben dina. Saben dina. Saben dino mung ngalamun jroning sepi sepi samun sepi sepi samun amung rasa kaduh wayanganmu duh nimas wong ayu lalita nepi solali soyo angra rujet ati lelewa wong ayu tanesah kumantil tresnanku bebasane tan kena tinuku
setiaku tak kurban nake siwor laraga tuh. Matur suwun kagem asih sing saun nyawer Al Robiah Production Saka Buana Audio. Ayo PNI aja kalah PNI. Belum tahu lagi. Pak ini nyua aku bareng muni ngono mek lumi aku roh. Piye, Pak? Tamik klendeng mbok cangkem apa? Gatot karo Ciblong iku sapa? Lah, mau ana jalukan apa, Mas? Ora njaluk. Sekedar memberi. Oh, matur nuwun. Nah, kanggo awake dhewe. Orang ngono duit 450 kok disawerno nganggur. Oh, Tanjung ya, Mas, jaluke Tanjung Mas. Duit 400 kok disawerno sak lagu ya. 100. Ketek papat lho mau. Siji. Yakin kiting pet. Siji. Aku ya saksine roh kok. Siji lek. Siji kok iso 400 kok entuke papat mau kok mengkeret ya cah duit saiki. Papat tongkone iku papat. Tanjung Mas ninggal janji. Heeh, diaturno monggo. Diaturno ya diaturno. Sing siji mau nganggo kabel biasane Pak Lengkep. Tanjung Mas ninggal janji Mas Bre. Iki minangka panyunan nggih. Angger awake dhewe iso diaturno. Sesuk nak main rene neh sing kene ora kontak dawakno sithik. Ben kaya apa, Pak? Kaya apa? Ben rada gaul lah ben kaya nanda. Wih, kok padhane iku piye? Lho kaya sing mbok apale kok dagelan sing ganteng-ganteng to, Pak? Ora lah, Pak. Ana Nanda, ana sapa mau Gatot. Elek nek kowe elek. Yo ganteng kok elek iku lho kok senengamu. Yo, Tanjung Mas tinggal janji. Monggo bapake nek badhe ngelamar sak kelak. Kangge hiburan yo. Sik, sik.
ketika senajan mung sekilo ora dadi ngopo
isun gendel ninggal janji. Janjine. Janjine Kang Sakur nek wis ketemu jodone bakal nanggap siswa budaya. Lah ngono muni ngono bolak-balik lah wong wis mulah kok. Yuk. Madiun Ngawi. Anek. Madiun Ngawi. Senten nggih. Gang Doli. Gang Doli Madiun Ngawi lho canem kok. Gang Doli napa Madiun Ngawi? Gang Doli. Sik ngono iki dirungokno sing tenanan iki dagane telu butek kabeh. Madiun Ngawi napa Gang Doli? Sing banter lah. Kalah banter karo liyane kok wani, Pak. Anjen wong isinan yo, Dik. Isine apa, Pak? Maksudnya isinan niku ora kulino omong kasar. Dadi diraja. Lha apa diraja? Lah isinan. Maksudnya bacar gak apa-apa yo. Gak kulino omong banter. Oh, Gang Doli Madiun Ngawi. Ya terus kabar apa-apa? Iki lagi jam piro? Jam piro? Jam piro to? Wong solareson jam setengah. Lho, ketoprak kira-kira bar jam piro ta? Santai solarson. Sore, main sore kok. Pripun? Separonan. Separonan. Separonan, Dok. Gang Doli separo, Madiun Ngawi separo. Nggih, nggih, nggih. Madiun Ngawi sik. Jane nak sing ado ya ora masalah upama rampung esuk langsung mlayu nang setra. Sing cedak-cedak iku lho sing padha cerak-cerak ape mulih ora kopi. Ha iya kok ya. Ah. Ya. Ya. Gimana kabarnya Mas? Dagelan kok cemendel. Ora ngono. Kowe aja muni dagelan cemendel, loro iki lho diklumpukne sih larang banem papat.
Ban apa iku? Ban apa iku? Daglane wis di mobil ngono kok. Ban apa? Lah wis di mobil. Duwe. Lho remote tak gawa ngono kok. Digawa mobil ana lampune dhuwur iku lho. Ambulan tang iku. Aku kan dimot lorong ngono kok. Ukra mobilku sewan iku. Ade mbok tumpaki terus. Tumpaki wancen lara arek. Yo, Kang Doli. Kang Doli Mas. Loh, badhe tidak mundi Mas. Kang Doli Mas. Oh, nggih, madosi sinten? Tentang kok ae. Dek Mitul. Pancen lupuku ninggalake sliramu onikatan polaku cukur ning lokalisasi Bye.